utek kuwi saiki tak ganti kok, Mas. Iki lho. Apa to kowe? Nyapa. Lembar rogoh wong buri. Kowe rogo iku aku ngongkon maju, maju diajak. Iki lho. Ngene iki sing Kene. tet. Tut. Tot. Gung. Tuluk. Kok iso ya? Lah lek kes Dinaming tuluk tak tung tuluk tet. Tut kutot. Tet. Tut. Tut. Aku ngatut. Ening tot awang tot. Ay tet. Ay tut nganggung. Ger. Tuluk. Tet. Tut. Tuluk. Ngerti tet. Tut. Tuluk. Mas kok pakai tuluk. Pengen nyek. Lah rumangsamu apa aku ora nelongso mbak gawe koyo ngono Mas, mbok eling Mas iki. Sampeyan iki saiki sapa? Kok omong iki? Mbok aja koyo ngono to Mas. Aku mbiyen mek tresno karo sampeyan iki ngopo kok mbok sia-sia. Rumangsamu kelakuanmu apa koyo ngono. Mas iki, sombene kok aja koyo ngono Mas yo. Aku iki sapa? Wis dipangan bareng kok sepangga omong. Wah, aku apal. Mas Alek ingin wonten Amerika Serikat sugeng mirsani, sugeng bergabung. Pisan kas Mas. Gen pemanasan. Nek rong dibalang ndas kok urung mandek. Rumangsaku kok apa ora bosen to ngono ku terus kuwi? Bosen piye to? Ning kono ora ning kene kok padha wae, Senenono kuwi. Rumangsamu ben lucu ngono iku ya.
rumangsamu sowan ning gone Malang iki. Ning omahe Pak Lurah Sri Tanjung. Lah. Si Muryanto. Si Muryanto. Kok nyepelekne kaya iso-iso ngendang dhewe. Ki nderekne sapa to iki? Melu sapa rumangsane? Melu sapa? Iki kok melu Ngesti Budaya. Ora Dwijo Laras paham ora kowe iki? Kaya pinter-pinter ngendang dhewe nyun sewu lho Mas Kang. Oh iya, ha. Ben ora dibaleni maneh. Iya. Rumangsane gen ketok menjila ngono apa piye? Ha, apa ben piantun kene ngerti lho pengendange hebat ngono ya. Kowe kaya ngono sik tetep kalah karo Wanto kowe. Nan kowe, nek pancen kowe pintere terekne omonganku. Pak Bambang tuku gedang. Sithik ya mesti Pak Bambang tuku gedang, gedang tak tugel-tugel ceblok-ceblok. Gedang. Isoe. Jam 4 pluget-pluget. Pisan kas le, nek pancen kowe iso bojone dalang PN Eh, apa. rumangsane bojone wong kok ditawake. Iki jelas ra iso Mas nek iki Mas. Piye? Wes tenang e. Pak, tak sapa Mas biasane? Pak Bambang potong rambut. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi yo rambut ning gone beda goblok. Terus nih. Kuwi jeng dalu Mas Kangko. Nggih, wis sing dalu Mas TB. Alhamdulillah Nggih. saged tinindalan kalih Mbah Lurah Sri Muryanto. Heeh. Kepala desa ana ing Sukawilangun. Pun ngertos kula. Kecamatan Kalipare. Alah mun ngertos ora usah dikandani Mbah Lurah Mbah Sri Muryanto kalih kula niku mun tepang sae. Tepang kok ngendi omahmu Tuban lho. Aja gawe-gawe iki ditunggone warga masyarakate lho. Kula niku nek wayangan teng Sumber Pocong mesti mampire teng mriki. Kowe karo Pak Lurah Nggih plek soulmate kanca Facebook. Facebook ki apa? Facebook niku lho. Wah, ala Facebook to. Facebook. Heeh, kenalmu. Lho, kula niku nek Mbah enten wayang Mbah Sri Muryanto niku mirsani kenalan teng mriku dadi kanca akrab. Weh, ngono. Kula nek kalih Mbah Sri Muryanto nek teng mriki niku ora ben bengi ning ngene Soko ora tau mulih Mas tenan. Oh, Sumpah, ngerti. lho. Saestu lho. Ngerono ngopo? Lho, teng mriku niku dolanan lato-lato. Ora ndene ngono, tekan kono barang iki lho. Mas menehi penyuluhan Oh. bahwa di Kabupaten Malang itu harus bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Saiki wis resik. Resik mergo saiki zamane online, Mas. Jadi mereka mun sepi. Lah iya. Alhamdulillah wah kula nek tinindalan teng mriki gumun setahun jembleng serendeng, Mas. Sing mau gumune perkara apa? Daleme Mbah Lurah niki Heeh. dalang disulap dadi gedung. Ya. Niku mergo saking sugihe Heeh, iya. wayangan disalap tenggene alun-alun utawa lapangan. Wah, Heeh. kula niki nek teng main teng lapangan niki nggih seneng nggih sedih. Lah nyapa? Senenge kan mergo saged silaturahmi kalih piantun mriki Kalipare. Heeh, sedhiye. Sedih bingung golek nggon nguyuh, Mas. Mbok ditemplekne tembok kono tutuk-tutukke ngono. Nek ana uler piye Prabu kok bangsane kok. Lah iya, heeh. Niki alhamdulillah saged sowan tenggene Desa Sukawilangun Mas nggih. Heeh, iya. Niki nek ana pantun jenengan gawe pantun apa Mas? Nek kagem warga Sukawilangun. Pantun. Nggih. Heeh. Cara Sukawilangun. Nggih. Heeh. Cara pantun jenengan damelke pantun apa? Jenengan dereng ndongakne kagem warga mriki lho. Lho aku lek wis ndongakne nggo temanten to, nggo Pak Lurah to. Heeh. Ning masyarakat jadi ndongakne. Nggih no. Oh iya, Ben oke. komplit to. Boleh. Napa pantune jenengan? Pantune ana dukun Terus asale Surakarta. maksude Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga panjang yuswa. Lho. Ya secara iki apa jenenge kuwi spontanitas. ngaten niku ndongakne apik apa elek. Ya apik no. Panjang yuswa ki tegese dawa umure ngono lho. Ana dukun Hah? Asale Surakarta. artine Masyarakat ana ing Sukawilangun muga-muga paringi panjang yuswa. Lho, ora ya apik. apik niku kagem jenengan ning kanggone masyarakat niki kleru. Kok iso kleru? Donga niku ora usah gawe pantun. Lah terus
malaikat bingung. Sik to. Wes saiki nek jenengan ndonga ndamel pantun, jenengan nek pas salat ngaten iki mosok budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Main jadu ning pinggir alas kul a'udzu birobinas. Ngoten niku cuma bener napa salah? Salah nek ngono kuwi. Dongakne ku rasa nggih pantun cukup Cukup piye? dengan kata-kata muga-muga warga Sukawilangun tansah diparingi seger kewarasan, rezekine saya akeh, sehat wal afiat, tekan kaken-kaken lan ninen-ninen. Heeh, iya, ngono. Ngaten ora usah nggih pantun. Ya wong Jawa ki lek nganggo parikan barang to. Lah parikan jenenge iman surat mosok nggih parikan. Piye lek Imam salat? Lah mau. Budal sekolah mangan es krim bismillahirrahmanirrahim. Elek ya, Mas. Elek ya. Sowan teng daleme Pak Sri Muryanto dalam rangka apa, Mas? Miwaha putra Marga Siwi. Ngrabeke putrane tunggal, putri tunggal saka penjenengane Mbah Lurah Sukawilangun, Mbak Nadia sing jawab lawan Mas Taufik. Wah niki dokter nggih. Ha, Dokter Dokter. pikantuk polisi. polisi. Bribtu Muhammad Taufik Rudianto. Ha. Wah, wis cilaka ki Mas Taufik iki. Ngopo? Lho. Itu polisi to. Nikah kali dokter mangsane penak napa? Lho ya penak no lek lara ditambani dhewe. Niku lak perkara lara. Heeh, terus? Jenengan nek priksa teng dene dokter, Heeh. pesene pripun? Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Heeh. Karo pasiene gapyake kayak ngono. Jangan lupa ya, 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Jajal nek karo bojone. Mas, jangan lupa ya 3 kali sehari, pagi, siang, malam. Iku ora jamune tempe bosok karo botok tekek apa ngantasi. Iki cilaka Mas Taufik iki tenan iki wis. Tenan boyok masih kumat iki. Asli niki. Ah, sing penting nderek Heeh. awake dhewe mboten usah nuturi manten. Ora usah, Mas. Mantene niku pun gelare Sarjana. sarjana pun Heeh. pinter-pinter. Heeh. Awake dhewe sharing mawon. Oh iya. Kula Usul. Nah, Usul ditampa monggo ora ya ora masalah. tukar pengalaman. Betul. Wong nyuwun sewu Mas manten elek-elek ngaten kula omah kali bojo kula niku nggih pun enten 50 taun, mbok menawa Sik, cangkemmu lek ngomong umurmu iki lho pira? 35. Lah ya ketekan 50 iki lho. Ngurusno nggone Pakku, Pak. Gendakane Pakku tak rabine. Barange sik apik lho, Pak. Iya. Eman-eman lho sampe dikenek wong liya. Dados namung iso ndongakne Heeh. muga-muga atut runtut tansah reruntungan Heeh. dadi jodoh sak lawase Heeh. enggal-enggal diparingi putra-putri golek Kencana. kencana ingkang saged tata jalma nggih putra-putri ingkang soleh lan solehah. Betul. Diwenehi anak siji ya alhamdulillah, Ah. anak loro ya alhamdulillah, diwenehi anak 10 ya alhamdulillah. Anak kuwi padha karo rezeki. Ya, dawe para pinisepuh banyak anak banyak jahitan. Banyak anak banyak rezeki. Lah nggih jahitane nggih akeh. Yo akeh nek rasa diomongke. Alhamdulillah. Heeh. Dongakne napa mon jenengan mau Wis komplit sore Mas tak dongakne kanthi runtut. sing wigatine siji Mas. Apa? Niki Pak Lurah, Mbah Lurah, Pak Sri Muryanto niki kan sampun jangkep anggenipun dadi tiyang sepuh. Jangkepe merga Tugase wong tuwa niku wonten 3. apa Mas? Ingkang nomor pisan niku nggih niku maringi asma, nomor loro maringi ilmu sing bermanfaat, nomor 3 nikahne putra-putrine lamun wis ngancik dewasa. Ya. Niki pun luar, tanggung jawab luar pun saged nikahne malah direjan-rejan digedhekne anggone resepsi manten. Ya. Niki nek mboten pratandhane Pak Sri Muryanto niku piyantun ingkang ikhlas. Angel lho Mas ikhlas niku. Ikhlas ki angel. Lho, Angele sepira? gampang diucapne ning angel dilakoni. Contone. Lho, ikhlase jenengan kalih ikhlase Pak Sri Muryanto niku benten. Ikhlasan Pak Sri Muryanto. Kok iso? Jenengan iki keteke dalang tapi rodok gak duwe rasa ikhlas. Sik, omong-omong ra penak. Napa kula niki salah? Ya jajal buktekno omongmu. Mboten percaya. Hah? Jenengan agamane napa? Islam Islam mangger dina Jumat nglakoni Jumatan. Jumatan. Jenengan dina Jumat budal Jumatan. Dilalah jarak 10 langkah sampean budal saka omah, sapine sampean ucul mangani tandurane tangga. Apa yang Anda lakukan? Mangkat Jumatan. Arep mangkat Jumatan jarak 10 langkah sapine jenengan ucul ngrusaki tandurane tangga. Jenengan arep nglakoni apa? Balik
sapine digoleki dilebokne kandang sik. Ah, sampean telat Jumatane ora entuk pahala, dosa sampean. Bablas Jumatan. Lho sapine sampean rusak tanggane wong, Jumatane sampean ora sah. Lah terus piye? Lah niku jenenge ora ikhlas. Nek ikhlasmu piye? Nek cara kowe. Nek kula saged. Tak balekne saiki. Nggih. Kowe arep mangan Jumatan. Nggih. Nembe rong langkah sapimu mangani tandurane tangga. Sing mau tindakne apa? Kula tetep budal Jumatan wong Islam kok. Lah sapimu mangani tangga? Sing duwe sapi sapa? Aku ora duwe sapi, kok sapine sapa? Walah tak kira sapimu. Lho ora duwe aku sapi. Lah niku jenengan mboten ikhlas. Heeh iya iya. Benten ikhlase kali Pak Sri Mulyanto. Ikhlase Pak Simulyanto piye? Ngetokno duit ora mung sithik tapi gawe nyenengke wong akeh, ndongakno kanggo putra-putrine insyaallah iso manggih rayu anggone nak nglampahi nikah pikantuk barokah dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Oh iya. Niku Mas. Heeh, kuwi berarti ikhlas sing tanpa dilambari pamrih. Lah leres. iya. La in sakartum la azdanakum wala in kafartum inna adzabila sadid. Artine Sapa sing gelem syukur bakal ditambah nikmate, dene sing kufur kuwi bakal nampa adab sing luwih pedih. oh, Ngaten, ngono. Mas. Dadi wong iki kudu syukur, Nggih, kudu Mas. ikhlas, Ikhlas. tanpa pamrih. Betul. Nek wong ikhlas tanpa pamrih, kuwi ganjarane apa, Be? Mlebu swarga lho. Oh, nek menehi wong seneng, atine seneng, ikhlas tanpa pamrih. Mlebu swarga. Oh. Ngaten. Lah jenengan teng mriki nggih senenge wong akeh mboten? Ya gawe senenge wong akeh, berarti aku swarga Lho kok sik gawe senenge wong akeh kudu ikhlas tanpa pamrih. Dan nek sampean gawe senenge wong akeh sampean bar mayang bengi kok ora bayaran ikhlas apa ora? Ikhlas swarga, ora ikhlas ku neraka sing ngisor dhewe. Lah terus sing bayari ya kok ngesti Ah, bojoe sampean ora ikhlas neraka sampean. Lah sindes-sindes sing bayari sapa? Ah, iku jenenge sampean gak ikhlas. Loh, saiki tak walik, Be. Omahmu ndi? Tuban. Tekan kene ngopo? Lho, ngibur wong piantun mriki to, Pak? Ngibur wong akeh. Nggih. Pomo sesuk ora bayaran ikhlas ora? Ikhlas lillahi taala swarga apa? Lah terus kowe urusanmu? Lho, nyapa urusan? Lah wekasane ora dibayar kowe ya ikhlas. Lho, ikhlas to, Pak? Sebabe Lah wis lunas lho. lunase dokokno Lah ngarep. sampean ora takon. Pak polisi. Baru mangsane. Jak geger ya ini. Kula niki kalih kanca kula Pak Demun, monggo mriki, Pak. Lho, sampean ora kanca kula to? Oh, peladen, Pak. Laden kok. Alhamdulillah, Heeh. sing penting siji, Pak. Apa? Mantene aja nganti pegatan. Betul. Jangan lupa bahwa keberhasilan seorang suami di situ ada seorang istri yang selalu memberikan dorongan dan motivasi. Oh ngono. Mulane nek kalih wong wedok niku aja cetil-cetil. Ya. Jenengan saged sukses mergo ana dorongane seorang istri. Doa seorang istri. Betul. Heeh. Barokah sampean iso dadi sukses. Ah ya. Aja medhit karo wong wedok. Jenengan nek entuk blonjo ngaten iki, Ah? niku upama jenengan entuk 10 yuta. Bengi niki umpama entuk 10 yuta. Ya. Niku jenengan tekan omah kekne bojone sampean pira? Langsung tak kene kabeh no. Lah sampean wong lanang cap apa to, Pak? Pak. Loh, jenenge tanggung jawab. Ngepet anake wong ya to, dimulyakne. Kene nyambut gawe nggo sapa? Nggo bojo. Ya aku entuk duit 10 juta tak kene kabeh. Cek to. Sampeyan iki karo bojo niku nduk sadurunge duwe hubungan apa? Lah wong liya to. Ya wong liya. Wong liya lah ngapa sampean kok ngopeni sampe sampean duit sampean kekno kabeh. Lah kuwi gen mujudake rasa tresnane wong lanang ning wong wedok. Dadi nek entuk duit sampean kekne wong wedok kabeh. Heeh. Niku kleru. Lho, kok iso kleru? Yo nek daringane wong wedok niku apik, dan nek elek. Oh. Nyuwun sewu. Heeh. Nek umpama daringane apik iso nyimpen duit ngregani kayane selanang iso barokah dadi manfaat. Heeh. Nek daringane elek apa jenengan ora menyengsarakan bojone sampean, menyesatkan. Nyuwun sewu bojone sampean sing ndi? Iki. Niki. Heeh. Lah iki jelas rusak bojone sampean iki. Raimu no. Mergo sampean nyuwun sewu daringane gak kuat. Heeh. Lah nyuwun sewu lho. Wong wedok niku nek dikei duit akeh, mesti tumindake sing ora-ora. Kok iso? Mesti paling gak gludak-gluduk karo koncone sobo mall, sobo ning gone salon, iki rambut dikrimbut. Krimbat. Krimbat Krimbat niku perawatan apa? rambut. Lah ya mestine krimbut. Nek krimbat niku perawatan bathuk. Oh iya. Ya krimbut. Ngaten iki hasil ngaten iki lho sing liyan-liyane iki mesti wah iki sing apik-apik mergo dijogo karo bojone. Sawang to Pak sakmene sing kaya sembodro, Dursasana namun iki tok lho Pak.
Lho, sampean nyuwun sewu. Bojone sampean jenengan paringi dhuwit akeh. Sing dituku napa? Sembarang kalir to. Heeh. Online tuku Ya. kabeh. Jajanan apa wae ditumbas. Nggih Iya, napa iya mboten? bener, bedino ki enek kurir teko. Awake mbiyen cilik mergo mangan Iya. terus mantes dadi lemu. Terus napa mboten? Bener. Nah, niki sampean menyesatkan bojone sampean. Lah sing bener. Nyontok kula. Sing bener piye? Lho, nek kula entuk kaya sak yuta mamane nggih. Pamane ngono, heeh. Dalu niki entuk kaya sak yuta. Tekan ngomah bojo kula tak kei 10.000. 10.000 ki lho entuk apa? Lho, bojo kula tak kei 10.000 sik iso nyelengi 5.000 lho, Pak. Weh. Irit, Irite nek kliwat men 5.000 ki lho entuk apa sedina ki lho. irit Pak. Bik kali suprai kalah irit kali bojo kula. Lah terus 5.000 buktine ya iso maem. Ping 3. ki mangan apa bae? Isuk sarapan Apa? tuku energen sereal. Piro kuwi? Sarapan minuman bergizi. Piro kuwi? Regane 1.500. Awan. Awan tuku Oki jelly drink penunda rasa lapar. Regane 2.000. Wis 3.500. Karek Karek 1.500 bengi. tuku promah. Mengobati penyakit mah 3 tahun Pak bojo kula nglakoni ngaten niku. Terus Wingi opname. wong bocah kok Lho sing penting kan nderek ndedonga. Heeh. Nyuwun sewu jenengan sowan mriki nembe ping pinten? pisan iki. Lewat alas mboten? Iya liwat. Alas sing weteng niku lho Pak. Iya ya. Lah kok kula teng mriku wau liwat ana kethek ucul Pak. Apa iya ta? Kalih anake. Heeh. Anake itu nyabrang dalan, lah kok ditabrak kali truk. Ties, anak ketek mati. Pak kira-kira nesu mboten? Ya nesu anake mati kok. Sabar, sabar. Inawa ma'asobirin. Inawa ma'asobirin. Wong sabar kasih Gusti Allah rasa nesu ngono kuwi. Sapa ta sing nesu? Kula niku tanglet. Heeh. Lewat alas mriku wau Liwat heeh. ana anak ketek ucul. Heeh. Ditwabrak karo truk. Ties, anak ketek mati. Heeh. Lah kira-kira Pak nesu. Ki jane supir truk ki matane picek kuwi to. Enek kethek liwat kok ditabrak. Sabar, sabar. Inawa ma'asobirin. Heeh. Wong sabar iki kekasih Pak Sobirin. Kasih Gusti Allah, sabar aja nesu. Lah kok ora entuk nesu lho. Lho, Anak ketek niku nyabrang dalan ditabrak truk mati. ya kan bapake kena nesu no. Lah bapake nesu ora? Hah? Bapake nesu ora? Nesu. Lho, sabar, jenengan sabar rasa nesu. Aku bapake ketekmu. Lho, sapa sing ngarani? Sampeyan sing ngakoni dhewe kok. Anggrek. Mosok. Mas, nyuwun sewu. Dalu niki spesial. Spesiale apa? Selain ngrawuhne panjenengan Heeh. saking Solo didukung kalih rawitan Dwija Budaya. Nggih. Sinden-sinden. Ah. Kesti budaya kalih Dwija Lala dicampur Mas. Ah, iya, Dwija iya. Budaya niki ugi ngrawuhke Mbak Niken Salindri. Weh, aku ora malah ora ngerti. Kejutan saking Bapak Sri Muryanto dalu niki dimeriahkan oleh Mbak Niken Salindri. Bisa dibuktikan? Bisa dibuktikan. Oh. Nyuwun sewu kanca-kanca. Heeh. Biasanipun Mbak Niken kan menggawe damel lagu. Lagu ya. Berhubung niki wayangan jogete saya Pak. Apa ya? Nyuwun iringan anu Mas. Walang kekek mawon. Oh, ndong tak ndong. Tak bleng-bleng. Oh iya, walang kekek. Mosok niki salindri karo walang kekek. Nggih Mas saestu niki. Weh. Nyuwun sewu Mbak Niken pengawal hansip Heeh. diberikan jalan monggo Mbak Nah, iya. Niken. Iya Ya. coba. Ndong tak ndong ya. Nyuwun sewu Bu, nyuwun sewu paringi dalan nggih. Wah. Alhamdulillah. Luar biasa Weh. pokoknya begini iki. Malah ora ngerti aku lek Pak Kades ngrawone Niken Salindri. Wah. Dalan. Dalan paling liwat. Ah. Endi lho? Niken Salindri ki endi? Mbokei walang kekek kaya bintang tamu ae. Nyuwun sewu. Ngopo? Apa salah to kowe? Niki wau ngendikane Pak Sri Muryanto niki wonten Mbak Niken Salindri. Heeh. Niki ternyata Mbak Niken Salender. Boten sewu. Mas niki Mbak nyuwun sewu Mas. Halo Mbak. Mas matamu. Kok kene wis dandan wedok ayu niki kok celuk Mas. Nggih Mbak, pangapunten. Bocah nesunah niki
dawuhe Pak Sri Muryanto niki sing rawuh Mbak Niken. Terus, Lah kok sing rawuh jenengan niki pripun? kuwi apa ora ngerti to? Anane bengi iki aku teko ning nggone desa Suka, Suka apa? Suka Sumber Pucuk lho. Suka Mari kok Suka Wilangun. Suka Wilangun kene iki nyapa? Aku mergo budaya niki nyuwun sewu Mak Cangi. Heeh, ngapa budaya. Aku termasuk pesinden budaya. Janjian nek rame-rame, angger iki nek hiburan apa, mesti tak parani tak sindeni. Tung Pak Camat duwe gawe rame-rame, Tak parani tak sindeni. tung lor Pak Dayan duwe rame-rame. Tak parani tak sindeni, Mas. Wih. Kene sinden wingi daerah Donomulyo enek rame-rame tak parani tak sindeni. Aku diantem wong sak kampung. Lah nyapa? Sebabe. Lah wong kepaten ya anu Mak Cangi. Kleru. Mbok kowe melu mati pisan. Kowe gawe pengalaman lho, ora bendino. Aja ora kena nggih pepet-pepetan kok malah nek dipateni. Niki ora iso mati, Pak. Ora iso mati. Nggih. Sebabe Lah, kenapa to, Mas? Yo anu KTP ini seumur hidup Mak Cangi. Oh, iya awet seumur itu. Wong sing ra konsisten iki kowe. Nyuwun sewu sampean iki kok iso sing terawuh iki Mbak Niken kok iso sampean iki duwe jeneng apa ora? Aku to. Duwe asma apa? Lah nek piantun kene iki daerah Malang, Kalipare, Kalidawir, Kali dawire tulung agung. lha pokoke nek kaline lho pokoke tak suwebun ning kabeh. Kali dawir agung bener. Piantun kene ada pepatah mengatakan tak kenal, Maka tak kampleng, tak sayang. tak sayang. Ditepangke asmane sapa, mijil saka ndi? Jenengku iki ora mung siji, Mas. Soale aku ning omah iki sosok nyambut gawe nyuwun sewu niki Mas. ah piye. Sosok aku kan ning omah iki ya sok nyinden, Heeh. sosok penyanyi campur sari. Wow, sampean ya pesindian to? Lho piye ta? Ya penyanyi campur sari. Campur sari. Wah, kok ya campur telek bareng ya. Penyanyi campur telek ya Aduh. nyapa, Mas? Ya ampun nyamuk, Pak. Sepiro? Lapangan diakeh nyamuk. Ya pancen ya wajar maini ning lapangan, Mas. Iya. Paling gak awake dhewe iki anu tetepangan. Nyapa, Mas? Ya ampun, laler, Pak. Palur. Anu Mbak Lurah benjing-benjing nek saderengipun pentas jenengan fogging riyen. Kersane mangke kesehatan terjamin dadi Betul. heeh, Mas. Kula pinangka apa, Mas? Tekek, Mas. Tekek gundulmu kuwi. Mosok sinden kok kerambatan tekek. Jane aku ki apa sinden kok kebun binatang. Sik cilik. Lah mosok si mau nyamuk sik wajarnya kok tekek nemplek ning pipi. Ora sana sing ditepangne sapa kono. Nek aku penyanyi biasanya campur sari. Heeh. Biasanya jenengku Litiana. Apa itu Litiana Lamborghini Cappuccina. Jenengmu tangemu lho. Model-model saiki lho. Ya tapi koyo jenenge mobil kok jenenge kopi. Lho lah iya. Litiana Ballerina Cappuccina Lamborghini. Oh, itu nek jeneng penyanyi. Penyanyi. Dangdut. Iya. Nek upama melu wayang niki Ya, sinden. wayang biasanya kan aku nek celukane Liti. Heeh. Tapi nek nggih gelungan iki dipanggil Nyiliti. Nyapa? Suwe-suwe lambemu tak setrum. Kok mbok setrum piye to? Piantun kene iki piantun religi kok malah ngomong saru. Jenengku ki celukane Liti. Liti kok iso dadi nyiliti ku piye? Gandeng anakku ki ibu-ibu sindian. Contone lho, Mbak Dwi ki nek wis kagem sinden iki Nyi Dwi. Oh, Mbak Putri, Nyi Putri, Mbak Kori, Nyi Kori, Mbak Punjung. Nyi Punjung, Dadi nek sinden iki mesti ngarepe gawe Nyi nek dalang. Ki, Contone kaya Ki Dwijo Kangko, Ki Purbo Asmo, Asmoro, Kiamat, Kiamat Sadikin. Dalang Solo Kiamat Sadikin. Kiamat sapa? Amat Sadikin. Lah ya Ki, ngarep Ki. Oh, dadi nek dalang kuwi gawe ki nek sinden. Nyi Dadi nek jenengmu Liti, dadi Nyiliti. sing nyiliti sapa? Ya Pak, anu Sri Muryanto. Tawapuk pisan. Lah kudune nyuwun sewu Mak. Ah piye. Kudune Pak Sri Muryanto ini kan nimbali panjenengan. Ya bener. Bintang tamu tertera Ya. Andi TBCS. Heeh. Kudune CS ki kan Cak Slendro. Ya. Nyapa? Ojo salah panemu. Kok salah panemu piye? CS kuwi ora kok Cak Slindro. Lah apa? Tapi Cak Sandirono Junior. Ngono lho.
Kok Cak Sandirono lho. Wong iki wis almarhum lho. Almarhum. Almarhum. Nyuwun sewu pesindian apa penyanyi jenengan Ya iki? iki ya sosok nyinden, sosok nyanyi Mas. Bisa dibuktikan. Lho pripun to jenengan? Nah, nembang apa coba? Lah jenengan ngersake napa? Lah napa-napa saged-saged panjenengan. Rawon? Lho, Soto? sinden, nyinden ora mangan. Beh. Nyapa? Mas? Melu aku ning guru delok ya. Arep nyapa Mas? Tabakne truk iki lho. Mas Kangkol kuwi ndawuhi awakmu kongkon nyanyi nembang. Lah nyanyi Kaya ya sinden biasa. kondang iku tau ngetutne sapa wae. Lho ayo aja ngenyek to Mas. Lah aku ki sapa ae dalang-dalang kondang tak tutne kabeh to. Contone Almarhum Kinarto Sabdo, Almarhum. Jogja almarhum Ki Seno Nugroho, almarhum, Ki Entus Susmono, almarhum, Ki Haribawono. almarhum. Kabeh tak tutne Mas. Setose mbok tetne kok wis almarhum kabeh. Lah pancen aku sinden pageblok kok Mas. Dadi dalang sapa sing tak eloki iki mesti ninggal. Sing bar mbok eloki mesti Ninggal. sah kuwi. Sah. Siap-siap ya. Wong cangkeme ora mati. Lah iki terus dalang sapa ae kenembang Mas. Nembang ya. Maksudnya ki ninggal ki pari pentas kini ninggal mulih. Oh, Ora mungkin nginep ning kene terus. Oh, iya. masih mulai. Mulai. Anu ilmu Alah. Ya apa? Aduh, Pocong, sayang. pocong ketoprak. Iya iya pocong. Ngono Iso ora ketoprakan iso. Lah niku panganan kula dereng lahir pun nembang niku lho. Weh. Iki dilenggahi para senior-senior anu lho, ngesti budaya lho. Lah ngesti. Iki ngesti budaya ngerti sing mimpin sapa? Sapa sing mimpin? Ngerti apa ora? Sapa? Ya Wanto Grup. Lak wanto lak kelurahe yoga sing duwe sing kagungan Sing duwe ya ramanipun Mas Kangko. Mbah Syukur to. Sukran. Sukran Syukur, syukur. syukur, nyukur Ayo, awakmu. Syukuron Suwanda maksud. Syukuron Suwondo. Mbah Syukron Suwanda. Ojo ngisi-ngisi lho ya. Ora Mas. Caplok ditengane, Mas. Lah, sakarep pelok pindro aku iso kabeh. Ngilmu. Dar. Cangkeme cocok ning Dar. Cek biasane Mas. Sabro. Ngilmu iku aduh sayang moi lawang kowe sing marai jangan ngono sakit Bu Ya iso to Mas. salah bocah kok ayu deh Kene sinden klasik. wah tepang kali Mas Dar Lah lah iki Dar Gombes to. Dar gombes. Dar sapa? Daryanto. Dar. Lah iya Daryanto Gombes ngono lho. tepang ora Yo kenal to. ya kaya ket mau kok lirak-lirik ngopo Lho ki dhisik gelibet ae karo aku to. apa iya Lho piye to? Lah Dar iki aku iki karo Dar iki gandeng 5 tahun, Mas. lho Duwe anak siji rane ndase. Anake cilik nyenil lho, Mas. nek Mas Dodok Mas- dosen Alah kuwi aku bendino dijak ini hotel ae, Mas. Tahu to? Lho njeh to, Mas. Aku malah ora ngerti ya. Teng Solo niku Heeh. alah niku gelibet seminggu kula dinepne tenggone anu hotel mriko. Heeh. Seminggu ora diapa-apakno. Novotel larang loh Mas. Sedinone paling gak iku 1.200 kamare. Lah iya, Seminggu Mas. diapane ning kono? Ora diapa-apane belas, Mas. Lah terus Akhirnya aku tombok bayari hotel to, Mas. ya kelakuan lu kaya Banyak kurang ajar. nyuwun sing apik karo Pak Dodo. Ning gone anu barang ngono yo kuwi lho Mas aku. Nyapa? Dinepne ning hotel lho. Lah kok sing jarine karo dari iki sing kuwi nesu-nesu ngopo? Ini kan usaha Mas. Usaha. Kayak apa buka potong rambut apa? Potong rambut ngisor waru. Terus lah kok nesu karo dari ngopo? Lah anu karo dibusek to, Mas. Apa sing dibusek? Warune dibusek. Terus? Akhirnya kada potong rambut ngisor. Dadi entek cukur. Ngono, tembak sing apik. Nano. Ya. Ngilmu. Sampeyan ya? Ya. Ngilmu Nyapa kok marahi bareng. Koyok sinden ora profesional nek mbok bolak-balik mbok arahi. ngene selarasmu kleru. Lah iki kabeh iki siswaku kabeh. Loh, Mbak Dwi. Mbak Dwi, Harapan sinden idol. alah lagi sinden idol. Loh, iki sesuatu. Aku bisa KDI, Mas. KDI apa, Mas? Ketua Dadu Indonesia. Tak kira kontes dangdut Indonesia. Boten. Yo anu anggotane yo coro barang. Wah, iki kabeh murid-murid
Kabeh iki muridku, Mas, Mas. ngono sampean pinter. Sing ngomong sapa tak tabokane? Lah muridmu kabeh. Aku goblok to, Mas. Lah nyapa? Lah disedot kono akhirnya jero iki kopong, Mas. Oh. Ora ana isine. Ora enek isine belas. Ya ora apa-apa sing sabar. Wong utekku saiki tak ganti kok, Mas. Iki lho. Apa to kowe? Yo nyapa? Lah mbok rogoh wong buru. Kowe rogo iku aku ngongkon maju biasa. Iki lho. Ngene iki sing ngrungokno kaya radio kaya pah kesindene wayu. Oh ayu-ayu cindian iki lungguh karo kancane lungguh ngisor ngadeg kaya ngono. Ya ora iso to, Mas. Lah nyapa? Lah aku wis timbang kon lungguh nek wani mulih nah. Lah ngapa? Lah aku nate pengalaman nih. Piye pengalaman piye? Kali dalange kengen lungguh campur sinden. Heeh. Akhirnya kula praktekne lungguh mak tek mak repet. Nyapa? Kancane suara tus. Apa ki sing bledos? Sesuknya nek nyinden mbok sadurunge nyinden digecek wae. Lho, ben ra marai. Pak Cange, Apa? lah kok digecek. Lah iki senengane arek-arek. Arek. Arek-arek kok arek bodek. Ngono kok lenggah karo kono. Ya ora iso aku yen gelem yo ngadeg kene ae. Lah nyapa kok ora gelem lungguh? Heh? Ora gelem lungguh ngapa? Lah iki lho dina kelungguhan iki lho, Mas. Nembang. Nembang. Sing apik. Tak pira Master? Ajar. Ngilmu. Pas. Sampe ten iki. Pas, pas. Master. Ngilmu sing enak Mas. Nang tintingan ini. Ngono enak tak paringi. Bapakne, Tak bapakne. lewek. Lho. Piye to kira-kira? Piye to? Lah kene iki penak no. Wong kene iki tanpa iku lho Mas. Tanpa apa? Tanpa efek samping. Yo ora enek apa ku efeke apa-apa lho Mas. Wanita istimewa. Istimewa. Padha karo sego goreng biasa, iki sego goreng biasa, iki sego goreng Istimewa no. Sinden biasa, Sinden istimewa. bedane apa to, Mas? Lho nek biasa kuwi anu ora enek ndoke Mas. Nek sego goreng biasa, Ora enek ndoke. Nek sego goreng istimewa tengah mesti enek ndoke. nek sinden istimewa, Ya tengah ya enek ndoke to Mas. jare wis bledos-bledos mau. Tukul nek tukul. Wong kuwi anu sosok terubus dhewe. Apa kowe pancen. Sing apik no. Ngilmu iku kelakone kanthi laku titik balik damar masuk. Lambemu tak cor lho sesuk. Lah nyapa kok nesu? Pocong iki lagu apik-apik kok mbak ora tarik kok ngono. Lah iya pocong ta Kowe Mas. ngerti pocong apa ora? Pocong. Pocong teko pitik walik. Ya contohnya. Ngilmu iku aduh sayang moi lawong kowe sing marani jangan Lah iya. kempul ngun kempul Mangun. Mosok mangun bareng. ora celokane to sing apik Ngilmu iku kelakone kanthi laku pitik balik damar. tangkeme rusak ngono iku warane bola-bali kok ngono kok ora bosen kowe Ngene iki ora senengku ngene iki. Ngapa? Kok ndase iso diklonthok iki lho. Lah ya sinden kok diklonthok kaya rambutan. Klonthok wae lagu apik-apik dirusak-rusak. Nek ra iso kreasi yo klasik mbok saya musik kae yo ono. Lah kowe kok iso nglothok ki ora ngerti sejarah to. Apa? Iki nyuwun sewu Mak. Apa sejarah, Pak? Riyen niku kan anu wonten sejarah gelungan. Gelungan. Nggih. Niki riyen kan warisan saking bapak. Ya, warisan Bapakmu Sandirono. Mbah Sandirono riyen nggih macak wedok. Heeh, ya. Akhire bapak ninggal. Gelungan niku direbutne kula kalih TB niki. Ah iya iya. Geger kula, Pak. Tuban geger. Kula kali niki. Kakang Ngadi rebutan. Wah, gelungan. Weh. Nganti dipisah Ronggolawi. Blah, dipisah Ronggolawi teko Indra Katong sampai Brawijaya teko misah wae dhewe kae. Iya, terakhir kayak ipin-ipin sing misah yo. Lambe dirungokno. Kowe apa ora ngerti to? Nyapa? Katiasane. Alah gelungan kayak ngono kok ana Lho kakiasane. kuwi gelungan bukan sembarang gelungan. Nyapa? Sapa wong sing nganggo gelungan kuwi mesti joget, Mas. Sing nyekel gelungan kuwi Mesti joget. alah ra percaya. Lah kowe ora ngerti percaya, kowe ngerti ora entuke iku ning ndi? Tekan ndi? Segoro Kidul. Kuwi sik ngidul neh, Mas.
segoro kidul sing ngidulne daerah ndi? Ya pokoknya daerah Australia no. Oh, mangono di kono. Nek ora percaya tak buktekne. Deleng. Percaya apa ora? Gelungan ini kita sing gawe Mesti joget. wek iki tenan. Tenan Mas, aku ora anu Dadi ngapusi begitu, awakmu. plek langsung joget. Joget. Ora percaya. Anu wong kene ini ora Kowe nek gawe ora yakin. Dadi nek sing gawe Mesti joget. kuwi tenan lho. Tenan kuwi kudu yakin. Lah sepurane aku ora ngerti lagi ngerti katiak nyuwun sewu Mas Iya iya. Iki Kita ra disutrekne ketok kuwi. Gelungan ajaib. Dadi nek iki digawe mesti mesti joget. joget ku tenan. Kowe iki gawe sing pas ngono lho. Kaya piye to kaya piye nek gawe kaya piye. Ya ampun, ya goblok ora. Gawe ngono. Lho. Ora joget iki ya. Ora. Pokoke nek ucul ya ora. Oh, dadi nek gawe saestu Mas iki. Nek digawe cobi kula sambel iki. Dadi tak. Aku sak lirang ati sekolah. Lho piye iki nek tenan nek naranggone Pak Sri Muryanto. Iki suwe-suwe rusak gelungan kuwi malah. Boten ora nyuwun sewu Mas. Apa? Jenengan boten pirsa lho. Ngapa to? Sinden iki Nadianto iso joget, iso nembang ning gadah kakiasan lintunipun. Apa? Semua anggota tubuh niki iso dadekno alat musik. Ora usah mbok pamer-pamerne Mas. Pamer. Engko tenan ku nek sisa wong kene ngerti, mesti nanggap aku ijen. Kenapa kok koyo iso nurek lagi ku? Lah iya pancen aku kan anu sak sinden, sak tembang, sak alat musiknya to Mas. Kok niki nyuwun sewu Mas, jenengan jarang pirsa to. Urung. Lah nek pemusik katen niki nek ketekan niki minder. Minder. Weh. Awakku iso muni. Nggih nyuwun sewu. Ambek diparingi kuping irung paujengan iki sakit musik Mas. Weh. Nek kula jabut iki nih. Tet. Tut. Tot. Tuluk. Kok iso ya? Lah nek kesi Kok iso ya? budaya karo niki pedhot. Alah Mbak Duwi ra iso. Alah ora iso. Ora mungkin muni ditet. Tuluk ora mungkin duwe. Dadi wah niki nek dijewer niki deh. Kuping matamu. Kuping. Ya kosok gulu mencik. Ora ketok aku. Nek dijewer niki Tet. Tut. Tot. Tuluk. Wis itu ae. ora mung gelungane, Oh iya. herniane ya kantos. Hernia. Niki didamel lagu nggih saged. Gigi gawe nembang ya iso? Nembang Saged. saged. Ya coba. Nah. Lagune apa, Mbak? Kira-kira. Pelok. Pelak, Mas. Belok. Nah. Tet. Tut. Tuluk. Dipesek ya sarunge nembang ya. Nembang ya. Nek matur sik to. Pelok Mas tet. Ikune gendere tut. Iki wong apa to wong ngomong Bener kesusu. lali to lho. Nek wis nyanyi nembang lagi tariken Kok lali kowe. sing lali sapa? Ngomong sik matur, Mas. Sing enak Mas. Kan iki lho Mas, lali janjine Mas. Lali janjine, Mas. Dina Minggu kuwi ta. Dina dung. Tet sik Oh, cek to. Ya. ora anu urut awakmu. Dina Minggu sing tak tungtet. Aku ing atut ning tawang matot ai ket ai tut ngagung ger tolok. Iso lagu apa mesti iso. Niku tasik lambat, cepet nggih saged. Cepet ya iso. Saged. Dina Ming tolok tak tung tet tut kutot tet tut tut Bisa cara aku iso. Bang cepet kene Cepet urung Mas, nyanyi. iki cepet Mas. Ojo sini. Dina Minggu sing tak atung tet aku ngatut aning tot awang tot ai tet ai
tolok. Ngerti tet. Aduh. Oh, tolok. Mas kok pakai tolok. Kae. Aku sedek. Biamu iso apik lho. Wis kowe golek gandengan liya ae. Ora. Tak tuluk. Model iki kowe anu mbok jak gandengan pisan iki malah haus lho. Ora cek iki lho. Wong edan. Wis kowe golek gandengan liya ae. Nyanyi musik. Rumangsaku kok iso kene iki Kene, di sia-sia. Dampingi penyanyi apa ora? Eh? Dampingi penyanyi Ya apa iya ora? to, kene iki ben anu ngerti tak contoni piye to nembang sing kepenak. Oh dicontoni sih. Musik apa Contoh deh. gamelan? Musik Musik apa? Kuncinya apa? model anu niku lho, anu sket anu niku Seket apa to? sing joget-joget niku Velocity. sket. Ya iya ki lho. Lagune skater, Mas. Statue. Statue. Tuluk. Bisa tak Ya iya to, iso. statue lagu sing saiki Heeh ya. no. Sabar, Mas. Aduh, Abang, bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak makur. Jual mahal dikit karena bisa. Coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Yo. Tekmu tokno tekku. Mergo tekmu saiki wis mambu. Statue tekmu. Lah ya nek statue kuwi Inggrise nek Jawane tekmu. Bang rasa nyampe segala Mas. Ya, bunjung. Ayo, bunjung. Bunjung. Ya, disupati musik. Ayo, Mansaro, kita nami. Yo. Yuk, kayak mau berpacu dalam musik. Monggo dipun rapi. Ya, Mas Andi. Nggih, Mbak Bunjung, wilujeng dalu Mbak Bunjung. Selamat malam Mas Andi. Alhamdulillah sewanteng gene Bapak. Sukawilangun. Iya. Kuwi khusus aku tolok. Ora kenek jane. Mas aku Yo enak tuluke. Mas aku tak koluk-koluk. Wong edan. Gandul. Oh, iki. Tolok. Jajan aku Mas. Suarane beda, Mbak. Jajan aku Mas. Nek iki suarane piye? Nek kuwi yo anu kurang ajar. Aku jajan ya. Ojo. Dijak aku. Ojo. Anu Mas Delu ta lho. Arep jajal apa? Jajal sing tolok lho. Pak Cange. Anu Pak Srimur ya to, mboten nonton kamar elek-elekan to, Pak. Arep apa? Lah iki arep jajal tolok-tolok. Nang Mas Siti apa? Wis to ki wong edan. Tuh. Bunjung penasaran. Kuwi arep jajal pengen jajal kuwi. Lah ya Mas Delu ta lho. Wis to sampean ki ditimbali. Wis to gratis ora mbah sambayar karo aku. Ojo. Nang. Wak nek an mbok tuluk-tuluk aku seneni ready. Bilung. Wis tak antimo kae mau turu wong e. Nembang. Iki diaturin apa Mak Cange? Ah. Nembang no. Bebas. Lagi mau rumah tutukne lho lagune. Lagu-lagu Dino model minggu rumah tutukne. Velocity. Velocity yo kena. Kunjung. Iso apa piye Velocity? Loh, sing kuwi lho. Tak pernah ki lho. Lagu Mbak Mas nadane Mas. Tak Boleh dicocok dengan rada kok. Nah, iki lagu ning Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. harimau. Ra iso kowe, ra iso kowe. piye? Aku ora ngerti sing Yo iki. anu bareng ngene iki. Anyar. Anyar. Oh, iki. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Piye? Tak pernah
warai. Iya, iya. Telu. Tak pernah Ucap hello pergi kau melambai. harimau. Pakai coba. Anu. Ini aja Velocity. model ini. Nah, biasanya kan kari maning. Heeh. Lawas Mas yo. Anu kuwi tak kono Mas. Oh iya. Tak Wis sing kari maning. Kari. Kurang. yang manis. Ngombe yo gula lho. Tambahi gula. Nek iki biar iki sing anyar piye? Iki anu sing iki sing model hari kuwi. Niki Mas dengan pesane Mas. Ya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau Malaya. Bisa. Sangat macam mereka Mas. Nah, Ben ngerti ya. Nah, Dalange ya kudu iso anu velocity Mas. Iso. model saiki. Ojo ngomong velocity, aku tolo-tolo kayak iso. Ini Jung, tolo-tolo kena aku Jung. Mbak Dewi. Tak kan nolok aku iso. bojomu jangan ditolong-tolong iki lho. Kelakuane ngono ki, Mbak. Tak omongi ra kenek lho arep. Aku gelem nolok-nolok sing ngendang Mas. Iya. Kuwi bang saya ngendangi bang tolong ini bang tolong kan mesti terus ini. Mau webes kabeh. Lah iya. Aku mau. Iki lho velocity lho. Iya Mas. Tak pernah ucap hello pergi kau Sik. Sampeyan ngerti harimau ora? Ngerti? Harimau kok ngene ya apa? Iki welut. Woi. Au. Lah, rodok keren. Aku biasanya orang ngene kok. Tapi kon Ngene. Yo. Mbak Dwi, tekan tolong-tolong. bojone sampean anu kakian dolok-dolok. Mbak. Tekan tolong-tolong. Ayo jenengan praktekne. Ya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Ngono. Iso aku. Aku sik kowe kan iso Iya. digendang aku kok Mas Kangko. Iya, Sampeyan sing nyanyi ya. Oke. Tangan loro Mas. Yo tangan loro yo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau Malaya. Sampeyan lagi ayo. Nyapa? Iki koyo mau. Iso no wis. Ya jeneng Iki anakne. Ijen. Oh, iya. Ijen Ijen Pak. Ya iso. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Iki macan iki lanang ora banci. Macan. Iya. Iki macan kereng. Oh iya. Macan. Lah kok serek Iya, ya. Au. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. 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 Tak pernah ucap Hello Wis to jawab. urung ini. Urung wayahe, Pak. harimau. tak pernah ucap. Wis tak tua kok. Yang foto sampean sing apa to? Kowe liyane pisan aku suping 5 lho. Sampean pengen harimau gitu. Heeh. Sampean pengen piye? Hah? Harimau. Arep malih. Kok malih. Kok malih. Makanya latihan diambak kali Mbak Dwi. Iya. Latihan iki harimau kali uluk-uluk. Jadi bar Iya. harimau. Lanjut uluk. Mangga Mbak Punjung ngaturaken menapa? Nggih. Ya ora ana pamundhut to Mas Andi, bebas dadi lagune. Oh, bebas yo. Sing campur sari. Gak melas plus musik. Untuk menghibur sama semua masyarakat yang ada di Sukowilangun. Nah, ya. Apa lagune, Jung? Manut, Jung. Sing lagi ngetren sakniki nggih. Mas. Apa? Keren. Lagune apa? Gigis. Hah? Gerigis. Oh, grigi. Oh, Gergis. Sing naik kono ku lho. Oke. Tapi sama lucu lek karo Mas Andi ki nang kono. Diomongi melok aku ora percaya. Kok tadi itu Mas? Oh, cocok aku. Iki lab lho. Lepe sopo? Mas Kangko Dwijo Laras ora lep. Dwijo Laras Indonesia Ora lep. Mosok to, Mas? Ora lep aman. Mau
ning YouTube. Ora bisa. Oh iya aman nek ngono. Aman. Aman. Tapi- Lucu lek karo iki sampean. Tapi YouTube lokal sing. Iki kan nonton bareng. Iki kan kudune aku iki gak iso iki mau. Napa? Lah aku sing kono wis dinteni arep dijak mabar. Lepo PUBG. Mangga. Terima kasih. Grigis. Mereka wonten Mamundut Mas TB karo Nggih, Mas Mas. Hengki. Nggih. Wilujeng dalu Pak Kangko monitor YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Oh nggih. Saking Tulus warung Tombo luwe Cikarang. Nyuwun lagu ayang-ayang. Nah, menika transfer 700.000 matur nuwun. Ugi saking Pak Joko Pilang Kenceng ing wonten Madiun. Nggih senengane lagu Lestari. Nah, nggih. Nyuwun Mas saking Taman Sari Boyolali nggih nyimak saking griya matur sembah nuwun. Ugi menika assalamualaikum Pak Kangko, waalaikumsalam. Saking Pak Inandang, Gemolong, Sragen, nggih, live streaming nggih, nyuwun Lestari, nggih. Menika pamundhut Lestari Mas TB karo Mas Hengki. Lestari nggih. Lestari. Ah, nggih. Ingkang ngaturke sinten iki Mas? Sapa kuwi? Dua ya. Kali. Monggo. Mbak Kori karo sebelah punjunge sapa asmane karo ngerti. Mbak Kori tenan. Mbak Tika. Tika. Suarane Mbak Kori tenan. Nyapa Mbak Kori? Lho piye to suarane Mbak Kori apik. Wah, ciri khas. Biasa puji-pujian ning langgar Mbak Kori. Ora ana hubungane karo nembang ayang-ayang karo puji-pujian. Cito, ndasmu kok iso mbeluk iki jane. Aku tak gilungan ya. Aku supir tak gilungan. Ayo. Kalau Mas Engko ayang-ayang Mbak Putri karo anu, sebelah. Mbak Tika, Mbak Tika. Mbak Tika sih karo Mbak Kori yo. Ah ya. Iki Lestari sike. Support musik Pak Coro, yo. Hey. Nah, Mas TB. Nggih. Ya. Mbak Selamat Kori karo malam. Mbak Tika. Pamundutan saking sinten, Mas? Saking kanca-kanca saking Madiun ugi saking Jakarta menika keh ingkang monitor. Nah, iki mau TikTok-e mandeg mergo kebenet. Ya wis ora apa-apa. Esuk lek urip neh. Ah nggih, matur sembah nuwun. Mosok Garape gamelan tas musik. mau TikTok kebenet mosok gara-gara tuluk-tuluk. Heeh, gara-gara tuluk-tuluk ku mau. Niki wau lagune napa? Lestari. Lestari. Disebut, nggih. Saking Saking pundi niku wau Madiun kalian saking Jakarta ugi. Oke, niki ugi wonten awala, Mas. Wonten surat nggih, monggo. Untuk dalang Mas Anem Dwijo Kangko di Nggih. tempat mengucapkan selamat kepada Pak Lurah karena sudah menikahkan putra-putrinya, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Minta lagu Lestari. Sami pamripun. Niki ugi wonten pamundutan. Selamat malam Ki Dalang Ki Anomali. Anem Dwijo Kangko. Salam tujo kangko. Tasis tunggal, Gede Mas. Lestari. Tasis tunggal. Nggih, saking Salam kagem Mas Hengki utawi Nyiliti. Sapa to? Ya paling penggemar. Alhamdulillah dangu mboten panggih Mas, sampean ketok lemu saiki. Oh ya matur nuwun. Sapa to, Mas? Ya paling yo gendakanku. Alhamdulillah sakit pinanggih teng mriki sampean saiki malah sombong to Mas, cepet dadi dagelan kondang wis lali karo aku. Biyen ketok apa saiki ketok apa? Iki sapa to jane? Oh, lah kok ngelok-ngelokne ta, Mas? Lah nyapa to? Pintuk surat coba. Ora ngerti sing ngene aku. Lah kok ngelokne sombong dan kurang ajar kuwi. Kowe aja kaya ngono to Mas, timbang-timbang roti-roti biyen-biyen saiki. Sampean karo aku kok kaya ngono wis lali karo aku. Sampean biyen sing mulyakne ki aku kok sampe kelakuan. Oh, lah kok ngungkit-ngungkit. Kowe aja kaya ngono to Mas, sampean ku mbok aja ngino karo wong wedok. Nadyanto aku ki rondo ning aku ki aja mbok sia-sia. Nek pancen Gak terima. rumangsamu sampean apa mbok eling sampean ben dadi wong ra duwe dagelan sik rong kondang baru saiki Ngenyek, duwe. pengen nyek. Lah rumangsamu apa aku ra nelongso mbak gawe koyo ngono Mas mbok eling Mas Hengki. Sampean iki saiki sapa? Kok omong iki? Mbok aja koyo ngono to Mas. Aku biyen mek tresno karo sampean iki ngopo kok mbok sia-sia. Rumangsamu kelakuanmu apa koyo ngono? Mas Hengki, sombene kok aja koyo ngono Mas yo. Aku iki sapa? Wong wis dipangan bareng kok sepangga omong. Aku apa? apa? Matur nuwun. Ya.
arep dadi brek. Sing dadi iku sapa? Lah kowe kadek nyapa? Ya iki wis rampung to, Mas. Heeh. Ku diaturke niki wau. Nggih. Iki tembangnya apa mau? Lestari, Lestari. bablasne ninggal Tinggal katresnan. katresnan. Nggih. Wah. Lagu loro dadi siji. Nggih, Cik. pikantuk salam, Mas. Saka sapa, Mas? Saking Rama Widodo monitor kali Dinda. Oh, nggih Rama Widodo. Insyaallah mengko Juli wayangan wonten ing daleme Rama Widodo. Amin. Kepuh Kertasana Nganjuk. Nggih. Ugi angsal salam Saking sinten? saking hotel Kalimantan Selatan. Oh, neng Bukit Mulia to. Bukit Mulia. Ah, tanah laut Tanah nggih. laut. Kayak kok ora melu nggih ben kae. Apa? Kowe. Tahun ngajeng. Oh, tahun ngajeng. Iya. Ah, ya, Mbak Putri karo anu. Sing urung Mas apa? Lah niki lho kalih niki dereng. Lah niki dereng ya. Ah, ya. Lah niki dereng. Ya, Sing iki spesial pamundhut saka Cikarang Jakarta yang setiap malam selalu monitor tur ya meni transfer rek nyuwun lagu. Mas Tulus Cikarang. Lagune ayang-ayang. Weh, ayang-ayang. Yo, kaya ngapa? Diaturi jumeneng support musik Mas Joro. Yo, kaya ngapa? Waranggono Ngesti Budaya Blitar. Wah, Yan. nom-nom kabeh sakniki. Nggih. Niki sing mau sing menang Sindian Idol sinten? Ya kuwi Diva kuwi. Diva. Wah, luar biasa. Ya sampean derekne Mas Kangkel Cuk ya. Penak. Wis larang. Aku jane yo melu to, Mas. Awakmu Sindian Idol? Sinden Idol aku melu nggone anu Umes teng mriko to. Unes. Unes. Umes. Lah kowe entuk juara ora to? Nggih telat kula Mas. Telat mlebune. Nggih. Pas daftar kula kan daftarnya teng apotek nih. Ora gathuk no. Iki nyontek kowe kok daftar oleh apotek. iya. Mbak Putri Tembange Dalu. Sing dalu Mbak Putri. Bulurah menika. Bulurah. Mas, Bulurai. nyiliti. Alah. Saiki sibuk Pak usahane. Sapa? Sukses Bulurah to. Heeh. Saiki wis campur sari. Campur sarine sapa ngerti iki ning ndi. Sapa nanggap. Sapa ngira. Sinten-sinten. Nggih. Sapa ngira. Sing niki sinten asmane, Mbak? Oh, Mbak Ida. Lah iki yo Mbak Farida. Mbak Ida, Mbak Ida. Ya. Wah, kaya kembar nggih. Rajake saya Mbak Putri. Niki lho, lawak loro digatokne Kakang Adi iso suwi-suwi iso mbledos lho iki. Mula jenenge diganti wae. Ganti napa, Aja Pak? Andik TB karo Hengki aja. Kadang Kakak Adi digawe jeneng sing mirip. Kae si polos, iki si pilis. Sipilis. Tuk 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 tuk. Jane yo lucu cocok loh ngene iki ya. Anek Kowe rejarjane krungu apa ora to? apa? Jenenge iku nek apik Dijenakne dalang ki paling gak jeneng ki mesti iso kondang berkahi. berkahi. Gandeng kula niki kakak adik jenengan Ah. paring asma napa? Si polos karo si pilis. Si Polos karo si Pilis. Rumangsamu apik. Wis seneng nek si Pilis. Kula raja singa mawon. Wih, marah. Lah mosok si polos karo si pilis. Ya, Kok dagelane penyakit. perkara seneng-seneng bacutke nggon gara-gara karo Mas TB karo Mas Hengki. Heeh. Nggih. Ngestoke dawuh. Yo, netepi jejiban Gatut Kaca Rabi. Ya. Gandanyo sekara gadung.